Kesudoni jeh kula Kang Mas Adipati. Rumoso bombong sak ning penggalih. Sawising Dipati Sewenegara padha ana ing pendhopo Kabupaten. Ning lewat wujo pangestu tanpa nono sedherek. Kang Mas Adipati sangat anggen kula nampi. Dadosaken teguh ing kahanan kula. Iya, tak tampa gawe bombong ing atiku. Tak aturi lungguh Kang Pradot. Wis taken jauh Kang Mas. Iya, Surya Kusuma. Kadangku sing tak Mas. Pangestuku, ayo hadi tanpa not. Gagak gugup anggen kula nampi Kang Mas. Among kemawon sungkem bekti kula mugi katur. Iya, tak tampa gawe bombong ing atinipun kabupaten. Ning aku meneni swasana ing Kabupaten Ternak te kaya piye ya. Kang Mas Adipati, kepareng matur menawi wonten istane patrap sumengkane tumindak lumep bereng paksa menggang kula suwun. Iya, gedhe pangapuraku tumrap marang jeneng Sira Surya. Ing kalenggahan menika wonten ing Kadipaten Ternate katon ayem tentrem, gemah ripah wah jinawi. Bebasan murah tanpa tinuku. Kawula wonten ing Kadipaten Ternate mubra-mubru Kang Mas. Pancen sing tak jaluk kaya mangkono. Kuwi jejering dipati. Pariku duning jejeg ana ing tengahing bebender aja nganti mlengah-mlengo. Mbok menanggon mungrat pradoto adil ana ing Kabupaten Ternak. Aja mbedak-mbedakake kawula cilik ana ing posok mungging pagunungan Kyai. Ngestokaken dawuh Kang Mas. Lungguh Kang Prasojo. Nggih. Sesrebat Sabtu pangandikut alam Kang Mas. Kaya piye ana ing Kabupaten Kuningan anggonmu nerat pradoto Kang Mas kepareng nggih menawi atur kula ing mangkenipun mboten merenanipun gah panjenenganipun Kang Mas kula yunagu ing samudra pasam. Iya gedhe pangapura tumrap marang wonten ing Kabupaten Kuningan menika sami tentrem ayem setunggal kewolo mboten-mboten ingkang kasisik saking puncak ngardi mandhep wonten ing dusun madusun alokipun tiang tani menika sami kawedalan alokipun tiang dedagang sami kauntungan menika mertandhakaken negari Kuningan gemah ripah toto cocok ya mulih panjen kaya mangkono sing tak jaluk jalanan tutup menegara ngunan butuhaken tembok sing kandel benteng sing dhuwur ngono ra nanging kekeling kabeh nayakane brojo mudune sentana anggonmu nindakaken wajiban mau manggendel manggilik dadi sawiji mesti ning ngene Kabupaten Kuningan tentrem ayem gemah ripah oh Cina kuwi makaten nanging nyuwun sewu Kang Mas sastra kesumu dadosaken pitakenipun salebetipun manah kula kene menapa panjenengan paring serat idran wonten ing Kabupaten Ternate kang supados numpal wonten ing Kabupaten Awau Langit janipun wonten menapa Kang Mas pitakonmu panjenengan. Mesthi ning dadekno pitakoning sak jeneng atiku. Dalaran iki ora dina pasepan. Nanging kadang dipati Sewenegara tak aturingku ana ing Kabupaten Awu Langit. Tenane ngono kawigaten sing bakal tak wentahke marang dening sira kabeh. Kang Mas Dipati. Monggo. Panjenengan enggal-enggal dipun medharaken Semin sedoyo para kadang Adipati sampun marang ngerso dalem. Tenane aku dadi dipati ana ing Awu Langit. Iki wis suwe
umurku to yuswaku wis tuwa ra ya to. Nanging sisian wae garwa prameswari durung duwe. Siap bang bayi namung perkawis mriko to Kang Mas. Yo kepriye to? Mas, Kang Mas. Panjenengan menika salah satu galipun Hadipati ingkang Gung Binantoro. Nanggih tas kathah to wanita wonten ing Karang Pradesan lho. Ingkang endah sulistya ing warna jeneng apa mboten? Heeh. Nanging aku durung nate. Srawung karo bocah wadon sing ayu-ayu. Aku iki wedi. Senajan aku jejering Dipati sing gagah prakoso sing kaya mangkene nek keti bocah wadon iku aku. Min. Napa sampun gadahi titikan wanita? Ingkang dados sandhang ing manah pun jenengan Kang Mas. Tenaning aku wis duweni titikan. Kawas Dipati. Menawi panjenengan sampun kaduan titikan. Terus saking negari pundi lan sinten ingkang dados kekasih? Iya. Monggo dipun blakaken kemawon. Aku bakal dhoko. Rika semono aku durung mangerteni sapa tenaning sing dadi kegantel ning atiku. Sawise ngono aku munggah oleh sanggar pamuja. Nyuwun karo panguasane Gusti supaya aku isih. Ning aku munggah oleh sanggar pamujen mau untuk wis. Ono ing kabupaten Nawalwangi bisa tentrem ayem gemah ripah. Ning aku yen duweni gagah putra ora. Wonten ing kraton Majapahit lha kraton Majapahit. Lajeng sinten wanita kala wau Kang Mas? Sing diarani Surya Wulan. Yai, nek kabeh ngeten iki
jenengan ngalah napa mboten? Yen tok penggalih kanthi suci ngati. Nek kabeh-kabeh padha ngeduyu kepengin dawane ning Surya Ulan. Tak kira padha bentak sirah kadang antarane kadang. Nek bentak sirah mesti ndadek keperang. Perang nu kejem luputing jeneng mesti temekane pasti. Lah njek jenengan ngalah kemawon jek kan Mas. Aja kaya ngono. Aku sing nengangi perkara iki. Bisa panjenengan saiki padha bareng-bareng suwanan ning mojo pahit. Mengkone yen ditampa aku, kowe kuwi padha dadi pengiring. Nek Sasrapati ditampa, aku uga dadi pengiring. Nek Surya Ketumo ditampa, aku uga dadi pengiring. Lah, niku kula nggih sarujuk sanget. Nggih, sarujuk. Nggih, cocok.